Salam Rahayu bagi Bapak Ibu saudara sekalian. Segenap majelis GKJ Jumat Bendosari mengucapkan selamat pagi, selamat datang, dan selamat ibadah kepada seluruh warga jemaat dan jemaat tamu yang hadir. Ibadah pada pagi hari ini akan dilayani oleh Bapak Penatua Yosua Iwan Pradana dengan menggunakan pujian Kidung Pasamuan Jambi. Untuk petugas koletan, tim SPKPR, Saudari Mada, Saudari Monika, dan Saudari Dia. Warta Jumat Minggu 28 Juni 2026. Warta Jemaat yang pertama, Celengan UIN, menginformasikan kepada warga jemaat bagi Bapak Ibu yang belum mengumpulkan celengan UIN, celengan UIN bisa dikumpulkan selama bulan Juni pada saat ibadah minggu. Bagi Bapak Ibu yang tahun lalu tidak mendapat celengan, persembahan bisa dipersembahkan dalam bentuk amplop dan bertuliskan celengan UIN. Pada ibadah minggu depan 5 Juli 2026, jemaat akan menerima celengan baru yang bisa diisi selama 1 tahun dan dikumpulkan di tahun 2027. Mohon dukungan doa dan partisipasi dari warga jemaat. Terima kasih. Warta jemaat yang kedua, ibadah PA dan andang sana jemaat akan dilaksanakan pada hari Rabu 8 Juli 2026 waktu pukul 17 atau 5 sore. Tempat keluarga almarhum Bapak Rudi Rianto, Ibu Wati, RT 02 Bendosari. Pemimpin PA Bapak Penatua Yosua Iwan Pradana. Pujian dan doa Diaken Sri Martini. Dimohon kehadiran dari seluruh warga jemaat. Tuhan memberkati. Warta jemaat yang ketiga, ibadah Pentakosta dan Rioyo Unduh-Unduh Klasis Bendosari akan dilaksanakan pada hari Minggu 28 Juni 2026 pukul 11 sampai selesai. Tempat GKJTU Kanaan Butuh itu. Bagi warga yang sudah mendaftar, dimohon setelah ibadah untuk menunggu di gereja dan jangan pulang, karena setelah ibadah selesai kita akan berangkat bersama-sama. Warta jemaat yang keempat, ibadah Minggu 5 Juni 2026, jadwal tukar pelayanan mimbar sinode akan dilayani oleh Bapak Pendeta Aris Duyanto, GKJTU Getsemani Solo, dengan menggunakan pujian Kidung Jemaat. Untuk petugas koletan, tim SPKP 4, Ibu Endang SP, Ibu Sri Matuti, dan Ibu Salim. Song Leader, tim Song Leader 1, Saudari Danti, Saudari Mada, dan Saudara Cornelis. Musik keyboard,
Bapak Penatua Yosua Iwan Pradana. Penerima tamu, tim penerima tamu 7, Bapak Sabto Kristiono, Ibu Yuli Harun, dan Ibu Budi Heri. Multimedia dan Sound, Saudara Heri dan Saudara David Bimo. FB Online, Bapak Krisyanto. Mohon kehadiran dan dukungan doa dari seluruh warga jemaat. Terima kasih. Tuhan memberkati. Demikian Bapak Ibu dan Saudara, warga jemaat pada Minggu pagi hari ini. Malah kita bersama-sama mempersiapkan hati kita masuk dalam ibadah Sabat pagi. Mari kita berdoa. Tuhan Allah Bapa kami yang bertahta dalam kerajaan surga yang mulia, kembali kami datang dari hadirat-Mu ya Tuhan, mengucapkan puji syukur dan terima kasih atas kebaikan-kebaikan dan kemurahan Tuhan kepada kami semua, sehingga pada pagi hari ini kami boleh datang di tempat ini untuk bersekutu dengan-Mu ya Tuhan, memuji nama-Mu dan mendengarkan firman-Mu. Kiranya Tuhan memberkati kami semua dan memampukan kami supaya kami boleh beribadah kepada-Mu dengan kerendahan hati kami. Kami juga berdoa kepada Bapak Penatua Yosua Iwan Pradana yang akan melayani jalannya ibadah pada pagi hari ini. Kiranya Tuhan berkenan menyertai, mengurapi dengan Roh Kudus-Mu, supaya Bapak Penatua Yosua Iwan Pradana dapat melayani Engkau dengan ketulusan hati dan mewartakan sabda firman-Mu seluruh dengan benar. Demikian juga dengan saudara-saudara kami yang lain yang melayani pada ibadah pagi hari ini, dari Bapak Ibu Majelis, tim musik, multimedia, sound leader, petugas peletan dan penerima kami. Dan Tuhan memberkati kami semua, memberkati pelayan-pelayan kami ya Bapak, supaya kami pun boleh melayani Engkau dengan sukacita. Bapa yang di surga, kiranya Bapa juga mengampuni segala dosa-dosa kami serta kesalahan kami. Kuduskan hati kami dan sucikan hati kami. Berkatilah ibadah ini dari awal, tengah sampai akhir. Hanya di dalam Kristus Yesus kami berseru dan berdoa. Haleluya. Amin. Jemaatkan udara itu bangkit berdiri. Kita akan dari nomor 17, Mugi Rawo Dubus. Wonten ing asmanipun Yehuwa ingkang nitaraken langit lan bumi, ingkang boten nilang pakaryanipun astanipun sarta ingkang netepi dhateng prastyanipun langgeng. Sing rapat lan tentrem rahayu saking Allah Rama kita, tuwin Gusti kita Yesus Kristus,
tumrap ing pasamuan. Amin. Sumangga kita sami nampeni introitus utawi sabda mula ingkang mekaten pangandikanipun Gusti kapendhet saking Mazmur utawi Jabur pasal 89 ayat 1 dumugi gangsal mekaten pangandikanipun Gusti. Kidung piwulang anggitane etan wong Israil sing susetyane Yehuwa badhe kawula kidungaken ing saklaminipun. Kasetyan paduka badhe kawula suwuraken kaliyan cangkem kawula turun temurun. Amargi sesetya paduka binangun ing saklami-laminipun. Kasetyan paduka jejeg kados langit. Paduka sampun ngandika, ingsun wis karya prajanjian kalawan pilihan ingsun. Ingsun wis supados marang Daud abdine ingsun. Wijinira sun tetepake ing saklawas-lawase sarta dampori sun bangun nganti turun temurun. Sumangga kita sami memuji mulyakaken asmanipun Gusti Allah saking kidung pasaman Jawi angka 28 padha setunggalan kali. Suci, suci, suci. Kita sedaya mekaten paring wangsulane Gusti Yesus sira tresna marang Pangeran Allahira kalawan gumolonge atira lan gumolonge nyawanira sarta gumolonge budinira yaiku angger-angger kang gedhe lan luhur dhewe. Dene angger-angger kang kapindho kang padha karo iku yaiku sira tresna ing sapepadhanira dikaya marang awakira dhewe. Kabeh isining Taurat lan kitabe para nabi iku gumantung karo angger-angger loro wau. Saking angger-angger wau lajeng terang sapinten agunging dosa kita lan jelas kita boten saged nglampahi angger-angger wau kanthi sampurna. Pramila saking menika sumangga kita sami ngakeni dosa-dosa kita
kelayan pandonga pribadi piyambak. Semoga Bapak Ibu lan sedherek maringi wekdal kagem ngakeni dosa-dosa pandonga pribadi. Menika Gusti kawula sedaya ingkang andhang dosa, mugi kersa nglebur dosa kawula sedaya. Kados dene kawula ugi sumadya ngapunten tetian ingkang kapatan dhateng kawula. Matur nuwun Gusti, kersa ngapunteni kawula sedaya ingkang kebak dosa. Amin. Semoga kita sami jumeneng lan kita tampeni pawartos sing rahmat saking Gusti kapendhet saking serat setunggal Tesalonika ayat 9 dumugi 10 mekaten pangandikanipun Gusti. Awit Gusti Allah ora nyadhanake kita marang bendu, nanging supaya oleh karahayon marga dening Gusti Yesus Kristus Gusti kita kang wis seda kanggo kita, supaya kita dadi meleh dadi turu padha nderek urip kalawan panjenengan. Mekaten pawartos rahmat saking Gusti, semoga kita tampi kanthi bingah lan kita pujakaken kidung pasaman Jawi angka 129 bait setunggal lan kalih. Lamun kawula pitedah gesang enggal ingkang kapetik saking Ulangan
13 ayat sekawan mekaten dawuhipun, padha manuta lan wedi asya marang Pangeran Yehuwa Gusti Allahmu, padha netepono pepakene lan ngestokno dawuhe sarta padha ngabekti lan rumaketa marang panjenengane. Makaten pitudah bab gesang enggal kagem kita sedaya lan semoga kita puji malih Gusti saking kidung pasamuan Jawi 926 bait setunggal tias kita dimen selamanya bunga. Gusti kangge dasar pelatusan pangdaning dawuhipun Gusti Allah ing dinten menika kacawisaken dhateng kejadian pasal 22 ayat setunggal dumugi 11. Kejadian 22 ayat setunggal dumugi 11. Saderengipun maos sumangga kita sami langkung rumiyin kita ndedonga. Duh Gusti Allah ingkang Maha Asih, saderengipun sabda paduka kababaraken kawula nyuwun mugi Gusti mbikak penggalih para umat paringana pitudah saha kawicaksanan supados saged mirengaken mangertosi lan nindakaken karsa paduka. Mugi Roh Suci karsa makarya ing salebeting penggalih supados sabda paduka dados berkah lan saged nguataken iman kawula sedaya. Mugi sedaya kadadosaken kagem kamulyan asmanipun Gusti Yesus Kristus. Amin. Semoga kita waos kitab suci saking Kejadian 22 ayat setunggal dumugi 11. Ananging wonten dinten menika kita badhe waos ayat 9 dumugi 11. Mangke lengkapipun saged diwaos wonten griya piyambak-piyambak kita tidak Kejadian. Untuk yang membawa Alkitab bahasa Indonesia di dalam Kejadian pasal 22 ayat 1 sampai 14 secara utuh, tetapi akan kita baca di ayat 9 sampai 14. Mekaten sabdanipun Gusti. Sawise padha tekan ing papan kang kadhawuhake dening Gusti Allah, Rama Abraham tumuli yasa mesbah ana ing kono. Kayune banjur ditata, kang putra Iskak ditaleni sarta ditumpangake ing mesbah ing sadhuwure kayu. Rama Abraham tumuli mulung astane ngasta lagring karsa nyembelih kang putra. Nanging sang malaikate Yehuwa tumuli nguwuh marang Rama Abraham saka ing akasa
dawuhe Abraham unjuke Rama Abraham kawula nuwun kula dawuhe sang malaikat tanganira aja sira agakake marang si bocah lan aja sira kapak-kapake awet dene saiki ingsun pirsa yen sira ngabekti marang Gusti Allah nganti sira ora ala masrahake anak ira lanang untang-anting marang ingsun. Nalika Rama Abraham noleh tumuli mirsa ing wingkinge ana wedhus gembel lanang kang sumune kecantol ana ing grumbulan. Banjur dipuruki dipundhut sarta banjur disaosake kagawe kurban obalan ijole kang putra. Panggonan iku kawastanan dening Rama Abraham sang Yehuwa kang nyadiani awet saka iku nganti seprene ana tetembungan ana ing gununge sang Yehuwa bakal disadiani. Mekaten sabdanipun Gusti rahayu para tiyang ingkang sami mirengaken nampeni saha nglampahi dawuhipun Gusti Allah. Amin. Bapak Ibu lan sedherek, shalom. Berkat dalem tentrem rahayu. Pripun sehat? Amin. Sampun siap-siap kagem undung-undung nggih siang nggih. Sampun. Niki kula niku disusu-susu ken pagi cepet kali panitiane undung-undung. Amargi ing jemaat Bundosari niku lak paling awam nggih. Jemaat wonten klasis niku mayoritas ing jam ibadahipun wonten sing jam 7, wonten jam 8. Nah nika panitia nenggone Bundosari. Mboten napa-napa diwiwiti jam 11 nggih, nek mboten klebu jam 11. Jadi kita bisa beribadah terlebih dahulu pada pagi hari ini. Hari ini ibadah menggunakan bahasa Jawa. Kinten-kinten niku wong sae napa dereng, Pak Ibu? Kula niku nembe sinau niki. Kagem basa Jawa. Matur nuwun, Mbah, Bapak Ibu. Nggih, wonten klasis Bundosari keputusanipun sakniki para pelayan Tuhan saged nguri-uri basa Jawa. Amargi gereja Kristen Jawa kok boten ngagem basa Jawa. Lha niku ajeng dibalikke meleh saking sinode lan klasis Bundosari nggih menetapkan wonten sidang nggih nek saged niku ngagem basa Jawa. Basa Indonesia tetep wonten minggu-minggu khusus berbahasa Indonesia, tapi nggih ada waktu-waktu tertentu menggunakan bahasa Jawa. Nah, dinten iki kula ngagem basa Jawa. Bijine pinten nggih niki wau? 100. Sempurna itu. Nek saking setunggal ngantos 9 mboten pinten Pak kita? Nggih. Matur nuwun. Nah niki kula lagi campur-campur mugi-mugi saged dados berkah kagem kita sedaya. Saking sinode GKJTU marinipun irah-irahan sabdanipun Gusti wonten enjang menika sumuyut ing satengahing pacoben atau dalam bahasa Indonesia tunduk di tengah pencobaan. Nah, Bapak Ibu lan sedherek pasamuan ingkang kinasih. Kita sedaya ngertos tembung taat nggih. Ngertos nggih taat. Nggih, taat niku wonten hurufipun T A T. Nah niku wonten artine saged dipun tegesi TAAT utawi taat niku wonten basa Indonesia
tetap aman asalkan tunduk. Tetap aman asalkan tunduk. T-A-A-T. J. Nah, itu sesuai dengan judul tadi. Sumuyut ing sak tengahing pacoban, tunduk di tengah pacoban. Nah, tunduk di sini tentu tidak tunduk pada siapa-siapa lagi, melainkan tunduk kepada Tuhan. Tunduk hanya kepadanya. Tetap aman asalkan tunduk kepadanya. Taat boten ateges gesang tansah tanpa masalah. Nanging gesang ingkang dipun reksa Gusti nalika kita sumuyut dhateng kersanipun. Taat itu bukan berarti hidup itu tidak ada masalah, tapi hidup yang dipelihara Tuhan ketika kita tunduk kepada Dia. Nah, wonten kitab suci ingkang sampun kita waos wau, kisahipun Abraham kalih Iskak nggih, Bapak Ibu sedherek. Abraham ngadepi pacoban ingkang awrat sanget nalika Gusti Allah dawuh supados piyambakipun ngurbanaken Iskak. Sebagai seorang bapak diminta untuk mengorbankan putranya yang terkasih bernama Iskak. Senadyan boten mangertos sedaya rancanganipun Gusti, Abraham wonten kitab suci wau tetep taat lan pitados marang Gusti. Walaupun mungkin Abraham dalam hatinya, kalau kita membayangkan sebagai seorang bapak, apa rencana Tuhan, tapi di tengah kebingungan itu Abraham memilih untuk tetap taat dan tunduk hanya kepada Allah. Ing pungkasanipun Gusti Allah nyawisaken wedhus gembel minangka gantine Iskak. Saking menika kita sinau bilih Gusti Allah menika kasebut Yehovah Jireh. Nggih, wonten istilah Yehovah Jireh. Ingkang tegesipun Gusti ingkang nyawisaken. Nggih, mau sampun kita waos. Sehingga pada akhirnya di kisah Abraham dan Iskak ini Tuhan menyediakan pengganti berupa lembu, wedhus gembel yang siap menggantikan Iskak sebagai korban. Karena Tuhan Allah sudah melihat bahwa Abraham memang taat dan setia. Pada akhirnya disitulah kita belajar bahwa Allah itu selalu menyediakan. Tuhan yang menyediakan, Gusti ingkang nyawisaken. Wonten ilustrasi Bapak Ibu lan sedherek niki saking buku Sabda Gesang, mungkin di kisah nyata menika enten kisah salah setunggaling nem-neman ingkang asmanipun Raka. Raka niku sampun dangu nabung. Sampun dangu nabung kangge masa depan. Boten ngertos kangge bikak usaha apa kangge liyane boten ngertos. Ananging pokoke nabung kagem masa depan. Nalika mirengaken khotbah bab pasrah lan taat dhateng Gusti, piyambakipun kraos dipun tuntun supados nyumbangaken tabunganipun kangge pakaryan misi. Suatu ketika dalam masa dia menabung itu, dia seperti terketuk hatinya dengan suatu khotbah, suatu berita firman Tuhan untuk turut serta menyumbang di dalam program misi gereja, program misi pelayanan. Anaknya Raka bingung, manusiawi je. Raka bingung, Raka ajrih. Amargi tabungan menika dados pangajeng-ajengipun kangge masa depan. Raka mung saged ndonga. Niku tenang apa mboten? Niku atine niku memang asli saking Gusti napa mung kepinginan duniawi. Raka bingung. Raka ajrih.
Nanging sasampunipun ndedonga piyambakipun mutusaken sumuyut lan pitados dhateng Gusti. Sawetawis minggu sasampunipun wonten rencang ingkang ngejak Raka mbangun usaha sesarengan lan tanpa modal. Kanthi berkahipun Gusti, usaha menika maju lan ngasilaken kabecikan. Raka lajeng mangertos bilih Gusti boten nate nilar tiyang ingkang pitados lan sumuyut dhateng panjenenganipun. Dari situ kisahnya Raka dalam buku Sabdo Gesang. Pada akhirnya karena dia yakin, dia mantap, hatinya merasa percaya, dia taat dengan suara hati yang menurut dia berasal dari Roh Kudus, dia ikut menyumbang, dia ikut memberikan persembahan untuk pelayanan Tuhan. Dan ternyata beberapa saat setelah itu Raka mendapat berkat tidak terduga, diajak bisnis, diajak usaha, tidak usah pakai modal, dan usaha itu boleh berjalan dengan baik dan lancar, menjadi berkat bagi Raka. Di situ Raka belajar tentang artinya taat, artinya tunduk kepada perintah Tuhan. Pasamuane kanthi kinasih, kadang kala Gusti nyuwun kita nyerahaken menapa ingkang kita tresnani. Boten awit badhe ngrampas kagungan kita, nanging badhe nguji iman, badhe bentuk karakter, lan badhe nyawisaken berkah ingkang langkung agung. Ada masanya, Bapak Ibu dan Saudara, terkadang Tuhan seolah-olah meminta, aku sudah punya ini diminta, wah eman-eman, sayang sekali saya punya uang kok malah untuk membantu, malah untuk persembahan, malah untuk A, B, C. Apa yang kita miliki, apa yang kita sayang kok diambil. Tetapi ternyata itu bukan bentuk Tuhan tidak suka atau bentuk Tuhan memberi cobaan, tetapi terkadang seperti kisah Abraham dan Ishak. Di saat Tuhan melakukan hal ini, sebenarnya adalah untuk menguji iman kita, untuk melihat seberapa besar kita taat dan tunduk kepadanya. Karena kita boleh yakin dan percaya bahwa berkat yang disediakan Tuhan akan jauh lebih besar saat kita taat dan percaya hanya kepadanya. Sumangga kita tansah sumuyut dhateng Gusti sami kaliyan kitab suci ingkang sampun kita waos. Awit wonten ing gunungipun Gusti panjenenganipun tansah nyawisaken. Gusti Yesus berkahi. Amin. Sumangga kita lumebet wonten ing wekdal menika. Lan kita ndedonga. Duh Gusti Allah Rama ingkang wicaksana lan asih, kawula nyuwun panuwun ingkang sinangga awit sabda paduka sampun katuraken tumrap kawula sedaya. Mugi sabda menika kersa ndadosaken pitedah pepadang saha pepeling ing urip padintenan kawula sedaya. Kersa nyantosaken kawula supados saged nglampahi gesang manut dhateng karsa paduka. Sakmenika kawula ugi ndedonga wonten pandonga sakaat. Duh Gusti, mugi Gusti kersa paring berkah lan nugraha tumrap bangsa lan negara Indonesia. Tuntun para pemimpin bangsa supados saged adil, wicaksana lan nglurahaken kabecikan tumrap rakyatipun. Kawula ndedonga ugi kangge pasamuan GKJT Ujmaat Bendosari. Mugi paduka tansah paring katentreman
paseduluran lan semangat peladosan ing antawisipun para warga. Kersa Gusti ngluhuraken pandamel ing pasamuan menika supados saged dados pepadhan wonten ing satengahing masyarakat. Kawula ginuwun pangestu kangge sinode GKJDU. Mugi tansah dipun paringi pitutur saha kawicaksanan saking paduka ing nindakaken peladosan nyawiji ing piwulan lan ngluhuraken asmanipun Gusti. Kawula ndedonga kangge para warga pasamuan ingkang sami gerah, mugi Gusti paring kasarasan. Ingkang upados mugi Gusti paring panguripan lan kaberkahan. Kangge para neneman siswa mahasiswa, mugi Gusti paringi pangertosan saha semangat kagem sinau supados saged nggayuh cita-cita manut karsa paduka. Mugi Gusti kersa mirengaken pandonga syafaat kawula menika. Kalau pasrahaken sedaya jumateng asmanipun Gusti Yesus Kristus Juru Wilujeng kawula. Amin. Pasamuan baturi sami jumeneng. Sesarengan kalian sedaya umatipun Allah ing sauruting jaman lan papan, sumangga kita sami ngikraraken saha ngantepaken malih menapa ingkang kita pitadosi sarana ngucapaken syahadat kalih welas inggih menika pengaken pitados rasuli mekaten. Kawula pitados dhateng Allah Sang Rama ingkang Maha Kawasa, ingkang nitaken langit kaliyan bumi. Inggih pitados dhateng Yesus Kristus ingkang putra tananing Gusti kawula, ingkang kabutaken dening Roh Suci, mios saking Prawan Maria, ingkang mandan sangsara nalika jumenengipun Pontius Pilatus, kasalih nglampahi seda, lajeng kasareaken tumedhak dhateng ing telem paripurna. Ing tigang dintenipun rumalih saking antawisipun tiyang bejat, lajeng sumangga dhateng swarga, winatah wonten ing tengenipun Allah Sang Rama ingkang Maha Kawasa. Saking mriku inggih badhe rawuhipun ngadili tiyang ingkang gesang kaliyan ingkang bejat. Kawula pitados dhateng Roh Suci. Kawula pitados wontenipun pasamuan Kristen satunggal ingkang suci sarta rahayu. Inggih patunggalipun para suci. Menapa dene pangapunten dosa, tanggipun raga sarta gesang langgeng. Kita sambut pengaken pitados rasuli menika, kita pujaaken kidung pasamuan Jawi angka 117 bait setunggal kala kula dherek. Sumangga kita sami ngaturaken pisungsung kita. Atur pisungsung ing dinten menika kita talesi sarana pangandikanipun Gusti
ingkang pinanggih wonten ing Imamat 19 ayat gangsal ingkang mekaten. Menawa sira nyaosake kurban slametan marang Pangeran Yahwa, anggonira nyaosake kurban iku ndadekno renane Pangeran Yahwa marang sira kabeh. Kita sami lumebet wonten pisungsung lan kita pujaken Kidung Pasamuan Jawi angka 173 bait setunggal lan sak cekapipun kantong persembahan diedarkan. Mara doa aturna pisusung. Bapa di dalam surga, kami mengucap syukur Tuhan atas segala berkat dan karunia Tuhan yang senantiasa memberikan kepada kami sampai pada saat ini. Bapa di dalam surga, kami telah bersama-sama mengumpulkan persembahan pada saat ini. Kiranya Tuhan sendiri yang menyucikan, memberkati dan juga membimbing di dalam setiap kehidupan kami, sehingga persembahan ini dapat menjadi berkat juga untuk kami. Bapa di dalam surga, sebentar kami akan melanjutkan ibadah ini Tuhan. Berkatilah berdiri dari pertengahan ini sampai akhir nanti Tuhan. Bapa di dalam surga, kami akan menyempurnakan doa ini dengan doa yang telah diwajarkan kepada kami di dalam doa Bapa kami. Bapa kami yang ada di surga, dikuduskanlah namamu, datanglah kerajaanmu, jadilah kehendak-mu di bumi seperti di surga. Berikanlah kami pada hari ini makanan kami yang secukupnya, dan ampunilah kami akan kesalahan kami, seperti kami juga mengampuni orang yang bersalah kepada kami. Dan janganlah membawa kami ke dalam pencobaan, tetapi lepaskanlah kami daripada yang jahat. Karena Engkaulah yang punya kerajaan dan kuasa dan kemuliaan sampai selama-lamanya. Amin.
Sumangga sesarengan mundur kelayan tentrem rahayu sarta satunggal-tunggaling sedherek nampenana berkahipun Gusti. Sing kanugrahanipun Gusti kita Yesus Kristus, sehipun Allah Sang Rama lan patunggilanipun Sang Roh Suci nunggil ing kita sedaya wiwit dinten menika ngantos ing salami-laminipun. Amin. Panibadah menika kita pujaaken kidung pasamuan Jawi angka 413 sekawan bait setunggal. Gusti mugi sampun ngantos nilar.
Oh iya. Yo, aku meh nganu apa? Batu iki klambi reak. Wes tempat ini oke. Kok